arep maju perang musuh kene. Iki yo wong wah. Dudu kowe. Musuhe ampuh tenan mah. Ada aku ora ngerti kok. Hmm? Hmm? Arep ngapusi aku ya? Ora iso. Ora kena dihapusi ya, Kak. Waduh, nek musuh kaya ngono kae. Ya ampun iki sepi banget to iki. Mas ambiar, mas ambiar, mas ambiar. Mas ayo, mas ambiar. Aduh, Mbak. Tolong tarikin diri gue dong. Waduh. Ora apa-apa malah tak sengkake iki lek ana ya. Amit nggih. Yo, Ngersake napa? raga. Ayo. Wadya balaku padha bubar maut ayo. Iki kala kridaksa tanding ana legane atiku. Pujeleng iblis lan ada jek-jekan. Nganti bubar maut wadya balaku. Wah, sing methuke aku iki satriya. Dadane murup sapa? Takon marang aku. Raden Gatotkaca bali takon kuwi sapa? Aku Patih Kala Kridaksaya. Yen ngono bener kowe sing mau mimbu dadi pegawan kuwi Surajati. Ya ora tedhing aling-aling. Aku sing dadi pendhita mau ayo. Nanging niatku nang kene mung arep gawe rusak negara Ngamarta yen ngono. Manuta tak cekel, tak bondo tanganmu. Bondo piye? Wah, malah kowe sing tak kokok.